toh. Iya. Masalahnya Teguh iki wis disiki wis order suga apa wis order gagap. Iki wis iki posisi. Iki posisi lagi bongkar wae Heru. Ngantai wae. Masalahnya Teguh iki langsung dikiki mesti. Ora nganu Pak duit sik apa piye ora. Ya ya. Ya, heeh. Nek kuwi butuh gajian. Teguh iki bodone dhek sedekane sithik. Kuwi akeh wae. Dipilih diincer-incer. 100.000 wae amplop 10. 100.000 ndek agar kan gerak ngentek ke 100.000 kan sudah ngobrol 10 Pak. Amplop wae goleke sing gedhi. Ya anu perlu muncul rekam iki. Enggak. Sing ngrungokke bose guyu. Atau satu si berdua yang ngamplop 100.000 ngamplopnya 10. Golek anyar sing 5.000-an. 5.000-an to, Bos. Loro kan ketok kandel. Lah dikira nyatus to. Katanya dijual eket awal 20-an kuwi 5.000-an. Sujune ora LSM. Sing kiwa muni ya, Bos. Lah kok ngerti nek si Heru Pak Teguh Padwi. Pak Teguh mesti Padwi. Lah terus terus. Allah. Memang ngerti boleh Bang. Izin bos ya. Iya. Bos, aku tak beli sik. Terus malah diundangan. Waduhe ngiklik kok. Lebonan slot kuwi. Oh, anu utawa muni sadurunge tutup terus berarti. Heeh, lah delok batal kuwi gedeng iki. Berarti kan Tomo kan wong sial to. Lah kok dicerpat dulu kan bisa Pak ya. To. Anu. Lagi pijet malah. Enak-enak iki. Wek merem-merem Tomo. Bos, tak balik sih ya. Ini pendora aku anu. Ya bosnya dileboni anu kuwi to, kaya buah kuwi to. Kuwi